iki ketoke Karang Kadempel diserbu mungsuh yang tidak kelihatan. Ketara Antarja terus gereng kaya buta aku ya mroreng. Wah, medeni tenan. Terus carane piye? Aja ngalamun. Wong ngalamun iki ibarate kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Ora dileboni manuk liya. Ayo. Apa ora cilaka? Iya ya. Nah iya ya kaya Antarja kae mau ngalamun. Klebon ayo cilaka. Hati-hati, yaine iki ngarepe esuk ngene iki demit-demit do ting kliti. Do arep golek dalan nggo mulih. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun, nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Wah, tenan. Bagong kang slupan kae. Turu kakane didugang raine nganti glagong. Gong, wah jan eling lek kowe iki ngapa to, Le?